tuku sing dupo kang kumelun ngeningkeng tiasa ngabeki kawengku sagong jajahan nanging sanget angikipi sang Resikanaka putra Saresikanaka putra kang anjok saking wiyati
kula nuwun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karayon katentreman miwah kabagaswarasan mugi tansah kunjuk tumanduk Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh rawi pahargyan malem midodareni walimatul urus ngunduh temanten kang ginelar Ibu Ngatiem Darmo Suwarno. Mongko ginelar wonten katentreman dawe RT Tunggal RW 3 Mojoroto Mojogedang Karanganyar tentram. Mongko pun Bagus Wandi ingkang kepareng Hamboyong Putri Boyongan Roro Ayu Noni Alfi Dwi Jayanti Atmojo Putri Panjenengan Bopo Supardi Bu Yuyun Antika ingkang wingking saking Celep RT Kalidoso Desa Celep Kedawung Sragen Asri. Dene kepareng dalu kalenggan malem midodareni estu kasunaken berkah pangestu antika para-para sami. Mugi lampahing sedya pahargyan kang ginelar Ibu Ngatiem Darmo Suwarno wiwitan tengahan pungkasan ginanjar kawilujengan kalis sambikala nak mas pinanganten kang kepareng kaunduh mantu pinanganten kang sinubagya tundhonipun saged bentuk keluarga ingkang ayem-ayem tentrem, keluarga ingkang bahagia sinebat, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kepareng dalu kalenggahan panjenengan ingkang mangku gati wis nimbali sowanipun para kadang-kadang campur sari Supranada Indonesia campur sari jangkep ingkang mijil saking Karanggandu Gempolan Kerja Karanganyar tentram. Mongko kapimpin panjenengan Bapak Suranto Simbah Bagor kepareng ngatur panglipur kunjuk lenggahipun para tamu Bapak Ibu ndalu kalenggahan ing pangajap estu saged dados panglipur kinarya cagak wungon ndalu tirakat sesarengan keluarga ingkang mangku gati ndalu kalenggahan. Dene kepareng marak sowan kanthi rinengga widowati wilangan wonten sekawan kepareng kula suwanaken kula tepangaken wiwit saking ingkang anem piyambak wonten saking tlatah Sragen Asri. Sowanipun diajeng Riri Farera menika penyanyi ingkang nom dhewe. Taturi jumeneng wong ayu. Kasumbul sowan ingkang angka kalih saking tlatah Ngargayasa Karanganyar tentram wonten sowanipun diajeng Erin Sabrina kepareng sowan Cahayu Erin Sabrina. Sinumbul sowan ingkang angka 3 menika saking tlatah Magetan Jawi Wetan sakwetanipun Gunung Lawu wonten sowanipun diajeng Wuri Yunita sowan Cahayu. Iya ingkang pungkasan saking tlatah Bumi Sukawati Sragen pinggir ler saking laladan Gunung Kemukus wonten sawanipun diajeng Sabrina Olala. Sabrina Olala dene kula pun Petro Olala kepareng mranitisaken suka panglipur wanipun para kadang-kadang campur sari Supranada Indonesia. Bapak Ibu kepareng kula dherekaken singit lenggahan dalu kalenggahan sinambihang laras suka panglipur kang kepareng katur mangke namung nderek nggedipun sami ngregengaken godhaipun campur sari Supranada
Indonesia. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya sesarengan keluarga ingkang mangku gati supranada kepareng ngaturaken salam pambuka dalu kalenggan kepareng katur monggo kanca dados.
teka wingking napa ngarep? Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu pindha retno kang katon manelo bawalengmu iya tansah eling nadyan adoh rasaku tansah sumandhe rino wengi aku
manikmu garap irama langgam. Wis kat. Sinarengan EAE Audio sinungguyung saking Asik Multimedia Video Syuting. Oh, nah. Galo galo. Iya. Oh. Sing sayo sing rumpun. Nalika ingsun ketemu bersiramu dumang bagus Galo galo. kowe tansah mesem sarta ayu milangoni sasae yen ngandika rasepake aku tansah nanging kowe ora gelem saka penake. Ya. Bocah kaya ngene iki lho. Open-openane gampang, Pak. Gampang. Jangan ke godhong telong wis. Aku seneng dong telo mergo darahku rendah, Mas. Iya. Ngono wis ayem penak. Nah, ya mapan. padahal gaweku ngamuk tapi yo getih ra wis gelem munggah. Aja, aja. Kayak piye? Dudu. Yo kodrate wong wedok iki yo ngamuk. Iya, Iya. ngamukan iki lho mung kowe kancane wong ya ora. Bojomu gak? Ora. Tenan? Heeh. Gak tau ngamuk? Ora. Lanang apa banci? Lanang apa banci? Wedok apa banci? Wedok. Wedok, tapi gak ngamukan. Ora. Ya nek tak belajar ngono. Heeh. Nek bojomu ya, Mas. Modale sabar. Ya. Ayo Nduk dilanjut ya. Gedene tugas merat aneh rasa sedang
gelem mandek sak nggon-nggon. Aku wis ngomong, aku bar weanan, Mas, engko dindekne sak nggon-nggon aja pas wayahe aku. Oh ngono. Dadi sak Berarti Mas Anggi nggugu aku tenan lho, Mas, aku seneng. saiki tertib pondo wis gak pati nakal. Wis gak pati njaluk top up. Opo? Biasane top up. Apa? Biasane top up. Wis ora gak usum. Saiki wis gak top up. Lah nyapa? Bangkrut to kuwi? Rungkat. Oh lah ya. Lumpuh-lumpuh. Kok nek top up aku ready lho ya. Iya. Ayo dilanjut. Milangoni diarani gong gandu iki ya iki. Gong gandu mandek terus. Mandek sanggon-gon. Wah, mandek sanggon. Dasare sing ngendaki ya saka pusat. Pusat apa? Pusat masalah. Saiki kok ya wis peningkatan loh dadi pusat masalah. Lah iya. Biasanya dhek sing sok menyelesaikan masalah tanpa solusi. Wis gak iso, Nduk, gak iso. Wis gak iso. Gak iso. Ning apa Mas Anggi? Ketoke kok kaya radangan penggalihe to, Mas? Apa putus cinta? Ora, putus. Iki beda sing ngendangki nek ngiringi kowe kira-kira mbuh ketoke gak pati cocok ning ati. Kok iso ya? Prawan lah aku. Weh beda neh ku nek karo ngiringi Sabrina. Oh iya, iya. Oh iya paham Mas aku. Ayo dirampungke, dirampungke. Gedene nggon ku Matur nuwun di Wuri Yunita wis kepareng ngaturaken langgam sawetawis. Sinongguyung saking EAE Audio makarya sinarengan asik video syuting kanthi live streaming. Loh lah galo-galo nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Mugi
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tinggal katresnan diajeng Sabrina. Kang Mas Sopir
telaske, Mbak. Nggih, saestu niki kula telaske. Nggih. Kok ora gelo. Lah mboten. Pungkasane trimo lelakonku nadyan kering jroning ati mugi Gusti paling kabeh lakon urip. Matur sembah. Matur nuwun, Pak. Pak E. Iki koncoku kae. Sing gedhe Pak ngepuramu doni Mas wong ayu jejantung hatiku sambungku ngomban citalu ngrupeta sarirmu kelawan karmamu Kang Mas Kang Pratisake mure lestarine kabeh pirantine tanono ingkang garuwe ya mung akibate aku mbayangke masuk ya Ramuke aku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki kaya tenan sida dadi cah telu tak kanthi dikopo kemati Mantep nek Supranada iki, Mbak ya. Nggih kok, Pak. Mulane tak celuk nyandawin neh. Nggih, alhamdulillah menawi keprawan. Aku ya guru Supranada sing tak pancen sing tak Kula kling. nggih kok, Pak. Kula nek mboten niki ngono trima ora, Pak. Tapi sesuk ngene putrane, Nggih. Mas Nartama. Niki ngene Mas. Nggih. Niki Iswan. Monggo dilanjut. Mendah boyo yen sita urip lawan nika mesti bagyo mulya jalae putri selesyo Terus bisa nyuwara ndika kang esrono. asal
tutup bareng-bareng. Siapa? Endah boyo yen to sisa urip lan handika mesti bagya moyo jur lair putri Sulistyo terus bisa waro di koran Esrono. Matur nuwun Supranada semoga lancar terus. Amin ya Allah. Pengasihan. Podang kuning kepareng katur kanca dados. Oi, icikir. Spesial kagem Pak Pak RT. RT. Ya. Ayo Pak RT. Pak RT 01. Asik.
Pak RT podang kuning wis katur diajeng Riri. Iya. Taturi lenggah. Matur sembah nuwun Pak RT, tambah semangat ya Pak ya. Siap. Sapa? Iji kiwir. Cikiwir. Cikiwir. Neng luar negeri
lagune Roro Jonggrang. Jiwalakaji, jiwalakaji, jiwalakaji koko beluk. Mau bengi entuk bayaran Piro? jare atusan jebole kleru ewonan rugi dong rugi dong rugi dong rugi yo hei katur Pak RT 01 Dawi Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan
nggih. Ngono matur wis seneng suwun. anda. Catatan Au. Lolo. Iji kiwir. Matur nuwun. Matur nuwun lho Nggih. Mas. Iki dawuh dari